iwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mulih matur karo bapak, nek le dikongkon utawa diutus bapak, cabaring gawe ora entuk gawe. Ayo mulih ndak selak ketututan Prabu Baladewa. Mulih piye? Mulih ning Karang Kadempel. Apik apa nek kowe ndek penemu ngono kuwi? Kok apik piye? Aku wis mantep pikirku lho, Truk. Tenan kowe. Aku wis gedhe atiku ing atase kakangku Petruk kok wani karo Baladewa iki nek wong ra iso mikir ora bakal kelakon to. Terus kok bareng aku wis bombong atiku kok kowe ngejak mulih kuwi janjane kowe iki ndek pikiran ora? Hah? Terus saiki pikiran wis. Kowe mulih. Heeh. Ketemu bapak, takoni bapak, Petruk, piye Pandhawa sago tindak mrene apa ora? Ora, Pak. Mongko nang kono masyarakat Pedukuhan Karang Kadempel mlumpuk kabeh. Raimu arek kake ngendi? Do ngrasani karo kowe Petruk nek dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi nek pendak Idul Fitri nomor 1 njaluk sarung. Apa ora isen kowe? Mongko wong sing jeneng isin kuwi digawa tekan mati, Truk. Ngono ya. Ha terus nek cara aku nglabuhi bapak ki aja ketanggungan. Nek bapak ora kelakon bangun kayangan wirang Semar yoan. Kalah dene pamonging para satriya luhur ming arep bangun kayangane kok ora kelakon, mongko syarate ming boyong pepundhane Pandhawa ora kelakon. Apa ora wirang Semir? Ayo. Apa sebabe Semir wirang? Merga kowe karo aku dikongkon bapak ora kelakon. Oh ya Gong. Ya Gong, ya Gong. Nek dikandani lagi mikir utek kok nganggo baterai. Baterai dengkulmu kuwi ora. Nek anyar mikir nek lawas bosok. Ning mungsuhe Prabu Baladewa, mongko nggonku mlayu mergane ning perkarane Gong. Perkarane apa? Prabu Baladewa kuwi ora temandang dhewe, terus ngawe anak-anak Pandhawa utamane putra Jodipati. Tak sawang Ndrontarja, Ndragarkaca, Ndrantasena do goleki karo aku, mesti apa sing kedadiane negara Ngamarta. Dandang dikandhake kuntul kandhake dandang. Perkara sak nyatane digawe-gawe karo Prabu Baladewa. Mula anak-anak Pandhawa ketok padha sengit karo aku, mula aku ngejak kowe mlayu bali. Terus ngapa? Nek Antasena Gatotkaca Antarja do goleki kowe, terus kowe piye? Mulih wayake cetha tekaning pati. Wong urip sing dinteni apa aku tak takon? Hah? Wong urip sing dinteni apa, Truk? Sugiya duwe derajat pangkat bandane sak tumpuk. Seprapat jagat ning wong urip ki mung kaya ngimpi. Gagasan umurmu saiki pira? Kowe kelingan jaman cilikamu, rak gelis to? Mung kaya wong ngimpi to. Terpu mung kari ngenteni modar. Kowe tak kandhani ya. Ngendikaning para bapak-bapak pinter do ngandhake. Wong mati iki telung perangan. Wong sing belani wong tuwa, belani agama, belani bebener. Kuwi matine mati cinadang swarga, kuwi mati utama. Wis disediani swarga karo sing gawe urip. Mati utama. Nomor loro, mati madya. Kuwi disangkani saka lara, kuwi swarga apa neraka, ditraju ditimbang ala becike nalika nang alam donya. Nek akeh eleke mlebu neraka, nek akeh apike mlebu swarga. Kuwi mati madya. Sing pungkasan mati nesta. Kuwi matine wong lalu. Kuwi ra entuk dalan padhang. Sukmane manggon ning kayu watu, manggon ning jembatan, manggon ning wit sing gedhe, pendak malam Jumat Kliwon diobongi menyan jaluki pesugihan. Kuwi matine wong sangsaran ngono kuwi matine sta. Ngono. Nek kowe labuh bapak, mungsuh anak-anak Pandhawa, mungsuh Baladewa, kowe mati, Truk. Yakin bola bokin kowe mati nesta, Truk. Mati utama. Iku senengane ngedeg-degi ora. Mbah, lambeku ki sok klerak-kleru wae. Kejembaren. Ha iya. Ngomong ki waton nyelekap tur waton kleru. Ha iya. Ngono ya, Kok. Wong urip ki dagang tuna andum bathi ana sing nyebutin ngono kae. Nek tuna sing dibakul apa, nek bathi-bathine sapa sing didum, wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, ora nyuwun, ora nyilih, ora utang. Urip mung sak derma urip paringane sing gawe urip.
nek kala mangsa dipundhut karo sing gawe urip ikhlas lahir batin. Ning iso lho, sing gawe urip kuwi adil, Petruk diparingi daya kekuatan, mungsuh Gatotkaca Antarjantasena, Petruk menang. Lho, apa ora gleleng. Mongko di streaming lho. Wong sak Indonesia ngerti nek Petruk menang karo Baladewa. Gleling kowe, Truk. Oh iya, Gong. Nek ketoke ora mungkin. Oh, gedheke ati ning terus ngembleke sak kayange. Aku ya mek ngomong kok. Piye? Aku isih rada deg-degan ning. Ngene wae. Wah, jan angel ngandani kowe iki. Ngene wae. Iki gandeng aku ki wong nek omong kleru-kleru. Heeh. Engko nek sapa wae tekan ngarepamu dijak guneman apik-apik. Oh iya. Nek jak guneman apik-apik ngeyel tetep wangkal arep nyekel kowe. Kowe mengkari jawel aku terus. Wah, sikate. Sik. Ki omongane Bagong apa omongane Prewangan? Bagong. Tenan lho iki. Tenan yakin. Sumpah. Sumpah. Jawel aku. Kowe nanti. Aku nang ngurimu. Aku mergane ra tau iso omong-omongan aku wong iki brangasan. Heeh. Tanpa omong-omongan pukul dulu urusan belakang biasanya ngono kuwi aku kira. Ning nek iki kowe sing ngomong-omongan, Heeh. nek ngayel jawel aku asik kate. Tenan, Gong. Tenan. Hah, seneng aku. Ndek kanca adi lanang iki seneng wis aku marem aku wani. Ah, gene ora urome njaluk pambiyantuku. Wis kene. Jawel aku. Ya, ora minggat lho. Ora. Aku nang kene nganti esuk-esuk golekan. Ya. Aku nang kene aja kuat. Ya. Ngono. Bres. Wah. Kaya omongan. No. Sampeyan aja nyekel kula. Aja nyekel Petruk. Ana wong sedang muni. Iya, Petruk. Sampeyan kenging dilekno mboten nek kono muni. Ora. Tanganmu mburi langsung jawel aku. Oh, bres. Oh iya. Iya, mantep aku. Mantep kudu mantep. Setbres. Ya. Bres ki nonyo apa udan? Wis semane. Bres ki ya bres no. Oh ya. Iki tenan lho, Kong, tak percaya. Heeh, wis to. Nek tekane tak jai rembugan apik-apik. Pokoke angel jar rembugan, jawel aku. Tonyo kabeh, Truk. Ya, wah seneng aku. Seneng wae mengkari omong ra seneng ora. Kenoto lamun katototan